Oh, watune gede loh, gede watune. Nah, gede. Iku lho Mbak, dalan Hangsan iku Mbak. Ya. Ki lho, ki. Ki dalan Hangsan iku. Kae wong mlaku-mlaku ke. Yo. Iku lho arah endi sih? Perjalanan panjang lagi. Perjalanan ini. Kau gup. Kau kiri. Lah kok luwe meneh. Astagfirullahaladzim. Nah ini ya, kita lanjut lagi cari spot yang baru lagi. Dalane enak. Siji tok. Nggih. Iki rada hong iki pisan. Iya. Kita mau cari di batu-batu itu. Kita mau peloto-peloto. Cari spot yang lain. Kene Mbak, mudune Mbak. Endi to? Nggih. Masak kene. Iya. Waduh, Kita turun ke sini. enak wong ta? Oke. Susam. Woi. Enggak. Aku anu no. Pokoknya aku ngajak Rono loh. Seperti di ini ya, padang belantara. Aduh, mana sini? Kita lihat atas saja. Untung aku bawa topi. Paham cuy. Panas Mbak. Arek kene foto. Foto kayak lo di tengah laut. Panas. Banyune cek ijone Mbak. Iya. Cek ijone banyune. Oh, watune gede loh, gede watune. Nah, gede. Iku lho Mbak, dalan Hangsan iku Mbak. Ya. Endi? Ki lho, ki. Ki dalan Hangsan iku. Kae wong mlaku-mlaku ke. Arek foto kene dhisik. Yuk. Ayo ta.
Iku lho arah endi sih? Ki. Ayo. Oh, no, no. Kene? Kene ta? Ngerti ta? Wah, iya Mbak. Gas. 1, 2, 3 ngono ae. Cepat. Jagong saya gantung. Sameden orang kok. Ketangku. Jiro lo. Dah ana wong iseng. Jiro. Apik nih. Kamu gladot apa ini? Medene piye iki? Iya. Medene piye? Woi. Nih. Wes ya. Iso goblok ora kokono. Wis kene. Kokono tesin alae. Coba foto Kak. Bahaya Kak tidak. Watune ngeri. Tak iso kowe iki teko kono nang. Golek manuk kabeh. Apa tadi, Pak? Sama tak sambung, Kak? Ini ya, pohonnya itu keluar dari akarnya. Ini pohon-pohon ini. Nah kan? Keluar dari akarnya piye to, Bro? Keluar dari tanah. Akarnya itu loh keluar dari tanah. Nah, kan. Coba tanya orang lah. Tanya itu lah Kak security itu loh saya. Aku putar-putar kayak pesawat terbang. Nih. Ayo, let's go. Kita cari tempat lagi. Kita lanjut jalan ke sana. Nah,
lek awake dhewe balik nang gone iku Mbak, si upah mang Mbak. Sing mau? Ya iyalah, lek turun ya turun nang si upah. Sopo goleki? Sopo golek tempat? Koncoku. Kok sik tambah iki lho aku Isik. keliru. Baik kok ngene meneh. Apa? Tapi gitu kene. Watune gede-gede iki lek diteteli gawe gonang omahe sitok ge bangun omah siji iki. Oh ya. Loh, lho. Say. Lho. Aduh, duh. Teplong. Iya, kita jalannya lewat sini. Wah, tedune enak Mbak nek jero kene. Wah, anak manuk. Kae lho kok ana dalan apik dhewe mau kok metu dalan welek. Lah mangkane. Aduh. Kan kita cari ini. Kita petualang. Petualang ngawur. Ayo let's go, kita percepat jalannya. Ini ya, kita naik lagi dari bawah tadi. Dari batu-batu tadi. Nah ini. Oke, let's go. Nah, tadi kita ada di sana. Iki nek nganu tekan kene, Mbak. Anune, Mbak. Yo lah.